Cynthia nih. Anji. Asuhan kok nek. Oh, Mas Aris iki asuhan. Mas Aris iki asuhan. Pengasuhe iki, pengasuhe. Pengasuh. Lah ya pengasuh. Anjeh. Aku iki lek gencet to. Mbak Ririn, Mbak Ririn. Anjeh, biasane lho iki biasane iki seragame komplit nganggo ngene. Nganggo mit utawa nganggo. Lah iki kok ngopo kok nganggo mung lengan cendhek? Ayo, gak kok ngene sesuk. Apa mergo anggaran? Anggaran. Iki nggone kanca kok rebukan anggaran. Ora kena. Ayo saru to kok. Oh iya, wis aja khawatir pokoke. Monggo Mbak Ririn, Mbak Dini. Iya. Nggih ya, yuk alhamdulillah. Dewi derek pingan. Bagi derek pingan wonten dalemipun Mas Joko Wibowo. Nyupitke putrane. Nggih. Asmane sapa yuk? Aku yuk Ragenah. Dik Rakil. Dik Rakil. Dik Rakil namanya. Dongane apa yu? Ya patut iki ya sampean kuwi sing donga kok. Aku dirimu sing tuwek sing donga. Lah sampean bar manak to lah. Lah hubungane bar manak karo wong supit yo apa yu? Dongane sing tuwek wae sing biasane ampuh kok. Weh lek ya. Sing pengalaman kuwi. Sing pengalaman. Kene lek pancen ngate kene. Gonta ganti iki hubungane apa meneh lho. Kene ngate. Kemah bareng kuwi lho duwe sing gonta ganti terus ngopo nek ganti apa maksudku digenahke wong iki. Lah kok dok tekok piye? Donga sing dienggo supit ki apa dongane? Dongane ya apa? Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Ya nek kuwi wis biasa ya mesti sembuh kok ya. Mesti garing. Kan biasanya dengan bentuk yang baru. Heeh. Anak kuwi luwih hafal to jer gonta ganti ya itu. Tapuk sih san. Ya dengan bentuk yang baru ki maune kuncul saiki nyenges. Moga-moga dadi bocah le pinter ya Dik Rakil. Amin. Migunane tumrap musolan bangsa durang agama. Amin. Bocah sing saleh. Bakti karo bapak ibuke Pak Joko Wibowo. Mas Joko Wibowo. Pak Joko Wibowo. Aku lagi ngerti jenenge iki lho Joko Wibowo. Asline. Apa do aku ya iya ngerti kowe. Ngerti ini Joko sapa? Joko Kantil. Joko Kantil. Nek wah ya kowe Pak Dalang ya. Heeh, Mas Joko ya Mas ya. Ki mulai tak gumuni. Piye? Bengi iki protokol iki wedok. Lah iya wah yo suci. Lain daripada yang lain. Kulake Mbak Suci ki apik lho. Elok ya lagi protokol nggon tetakan. Heeh. Mbak Suci protokol nggon kepaten. Wil sing ngrungokke do mbrebes mili kabeh. Do mbrebes nangis. Saking ternyuh saking sastrane saking apike. Lah wong leng kendang ki lagi mangsuk angin wis dhewe lengok. Sune sido anu aku lho sing protokol. Ngawur
lho. Padahal ini dengan kaki cek sehat lho. Jelah ya wis meling. Ngalop wis jenenge. Mangsa angin wis diweling. Ngono yuk. Aku sing meling wong loro. Siji sing ndang. Pak Aris karo lagi wae iki mau pentol. Pentol. Aku bar kok mulih kene protokol. Aku ora kemprungsung kok. Lah ya Mas Joko Wibowo rek. Nggih. Lah ya iki remenane rek sing klasik. Klasik alus-alusan. Ah ning ketoke apa senengane sing alus-alusan klasikan ning golake ra umum lho kae. Golek piye to? Golek tenan. Niko. Heeh. Oh ketoke lak menang-menang klecam-klecem to. Nggih. Oh kejem kae. Kejem. Nek ora keturutan, wow, oh, gampang nesu. Apa wis tau digalaki sampean? Oh wis. Oh. Sengentekke apa-apa terus. Ya Allah. Ki anu, nanjake Mbak Ririt. Alah apa iki bar-bar. Ki nanjake jenengan sing bawa jenengan yang tengah. MC sing bar kembali. Tujokno kowe iki lek mulih. Piknik. Apa? Tujokno lek mulih. Piye? Nggone kowe gerok nang kono. Oleh-oleh apa kembali, Mas? Leak ta lho. Nang omah. Kok leak? Gawa siji apik kae kok. Oleh-oleh apa to sangwe ora gablek. Wong sangwe ora duwe kok ora. Mung nunut trek. Yo. Iya, Mas. Pelok. Penyanyi oke, 6. 6 ya, ya. Mengke dawa. Putra Nuswantara ngono ya, ngoten ki ragil. Iya, Mas. Apik banget suaramu, Lek. Lek. Aja ngono kuwi. Lah ngapa? Tanggrok madhek kok. Ember ya Allah rumah aku kok ya cukup karo wong ngene kok ya anakku sing bagus dewe aku ki anggere kon tetakan ngrekoso ki aku rekoso piye ya padha wae wong nyambut gawe kok rekoso ngopo nyambut gawe piye to rembug kamu ki dek tronyar-tronyar yang ngono. Lah ya jenenge. Iki nek ngene kanca iki dalam arti rekoso iki jaman aku tetak dhisik. Oh, jaman semono tak kira rekoso mikir apa ngono lho. Lah ya mikir aku tetak dhisik mergo dhisik iki awakku lemu kok, Mbak. Ndek men lemu. Lah saiki iki kuru to. Iki semen iki. Iki wis suda. Arek mergane ngopo kok terus sedih? Lah tetakku ora berhasil kok, Mbak, dhisik. Ora berhasil e? Entek rong dokter lho aku. Ning nggon rong dokter. Etan gue dokter Lenang. Iya. Aku tetaknya dengan Pak Dokter. Pak Dokter aku lajeng supit. Oke, okay, yeah. Mamlekar mriki. Aku copot ini diguyu karo dokternya. Lepi ya? Lah ngapa kok? Saking lemu kira orang dua apa-apa. Deli ya ya? Lah harus ditetaki apa. Raketa. Pak Dokter ini ngenyek. Sing harus ditetaki apa nih. Aku rak gelo sebagai orang laki-laki kok. Oh, oh. Seperti kaya, gimana? Nah. Ora pamitan dokter aku. Dece. Melayu aku. Melayu. Menghina aku jenenge. Iya lho. Pindah dokter lor desa. Sing sijine. Lah dokter wedok. Ki malah wedok dokter. Dokter wedok kuwi. Oh, bong supir wae zaman maju kok. Oh iya iya. Modern. Aku nang bong kuwi dokter wedok. Heeh. Kula nuwun Bu. Iya. Kula jeng supit. Oke, okay, Mas Pentor. Mriki mang gledak mriki aku turu. Nekar. Udah aku. Copot ya. Iya lah. Dokter wedok iki yang guyune ngenyek ajake. Piye? Ngene iki to. Mergo kuwi mau mendeli. Nek, dokternya mau merasa tanggung jawab apa merasa wedok. Tanggung jawab. Akhirnya? Niki sing ajeng cetak iki nggih pripun. Akhire dokternya pinter dokter wedok kuwi. Pintere piye? Aku ki ora dikapak-kapake ya. Heeh. Mong dhisik-sik pupuku ngene iki. Kayak aku njedol dhewe. Bajur iso ditetaki kuwi. Ra genah kowe iki. Tenan. Terus iso. Kayak aku sanyeng nges. Eta. Ra genah. Besok pinter. Aku ora percaya ngenek-ngenek opo. Ra benye nges uti. Rumus aku. Kok kok kowe ngenek ra percaya kok. Ya jelas rek delok pawakane ngono kan ketok. Lha kok ngenek-ngenek no. Nek ra percaya jajal iki malah. Percaya. Percaya wis. Ya wis nek percaya tak bubuk-bubuke. Disentiki ngono ben bubuk. Lah nggih kok. Ayo Mas. Tak tegesan. Besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe ku
kudu mlaku sabenere. Monggo Mbak Riri kan Mbak Dwi. Kudu mlaku sak benere. Sak benere. Padahal awak dhewe mlaku bener ora. Aku mau bener ora, Mas. Wah, kena mulai rambut tebus karepmu lho. Kok ditebus apa ta? Kaya apa? Ya karepmu kok. Lah kowe ndok anu gletak-gletek mbok sikee parkiran sik. Ya apa iki lho ya ngono. Sing ora hati-hati. Rene, coba jejer, Mang. Jejer. Piye? Jejer piye? Wah, yes. Wah, kalah mentreleng sampean. Kok kalah mentreleng piye? Cara mripatane kalah sumunar. Sing aku payu duwi. Sampeyan kalah karo Mbak Dwi. Bedane menang Mbak Dwi. Lah bedane piye? Ha pawakane ya beda meneh. Ya beda. Gede aku. Lha wong edan. Langgame ya, Mas. Jap meneng. Seragaman. Oh. Telas. Seolah-olah ben kaya pimpinan. Pengasuh. Ayo. Oh,
Jadi sampun katakan langgam Nuswantoro kanthi kapurwa.